Anjana dalamnya penting. Jadi nek teng kabin matur. Guru matur. Matur. Bayare pinten nek guru matur? Pas nyuwun-nyuwun ngoten teng pundi mawon ya? Lah Pitu, jenengan? Ini sekepala pula satu. Oh, di presa nggih. Nggih sampun nganu teng sadito nek kontol terus. Ya nek sedulur. Aku kenal niki. Nggih pas nganu atus ngatu ketemu. Nggih. Niki asmane sinten Jobi? Duwe. Sophia. Sophia niku asmane sinten? Niki Mbak Martina. Aku kok kenal. Teng mriki pun pinten taun? Nggih, kok. Nggih, kenal. Biasanya tempuh di nanti banyak. Betul mesti. Ini pas kembali. Kembali sering. Dan pas ngatur sih tak terus duduk tempuh di kau. Ha ha ha.